Salajengipun sambutan saking bendahara paguyuban keluarga besar Eyang Brajasura dumateng panjenenganipun Bapak Suharno wekdal saha panggenan kula semoga ageng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina lana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'du. Kanthi kesuwaran menika monggo sami-sami maos tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula ing saat menika pikantuk wekdal ingin menawa melaporkan keuangan paguyuban Eyang Brajasura pertanggungjawaban keuangan. Kanthi menika kula ngebutaken bilih wau sampun kula dipun sentil sak sampunipun barokah purnane Pak pemanggihan menika kula suwun setiap ketua kelompok masing-masing dundunipun saking ngempon saking musim saking pundi kemawon ampun kundur rumiyin saperlu kita badhe bahas gimana kemajengan pemakaman wonten ing Pasarean Dayan niku. Para bapak, para sedherek lan para adik-adik ingkang kula hormati, kula badhe melaporkan laporan keuangan tahun 2019. Saldo kas 2018 3.635.000. Biaya buat undangan ala biaya tahun 2018 75.000. Biaya rehab makam yang putri mangku di Kromo Rp650.000. Biaya ala biaya tahun 2019 50.000. Kas kota Nyadran tahun 2019 1.165.000. Lajeng ongkos background menika 350.000. Dados kas bendahara ing tahun menika tahun 2019 3.675.000 rupiah. Wambali male 3.675.000 rupiah. Atau men panjenengan sedaya ingkang wonten bendahara mekaten pamatur kula mbok pilih wonten kang ngangungipun purwa madya dumugi wasana kula nyuwun repring sambut terus pangasami akhir sholli wallahu ma'afi khilafami tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.